Perkenalaken kula Afifah Rafanda Adining Tias, dados Ratu Roro Ayu lan narator. Perkenalaken kula Novidi Gatama dados Patih Buta Abang Buta Ireng. Perkenalaken kula Sinta Maudi Herista dados Ambarwati. Kenalken kula Kisamudin Saripul Anam dados Adinegara. Perkenalaken kula Ima Apriliasari dados Pakuwati. Perkenalkan kula Abah Jadi Satria dados Prabu Dewata. Perkenalaken kula Dia Ajeng Nabila dados Putri Sumberela. Sugeng Amir sami. Alkisah ing salah sawijining kerajaan kang kinebut Kerajaan Srengenge. Wonten raja sing duweni asma Prabu Dewata lan Ratu Roro Ayu. Raja lan ratunipun duweni anak wadon jenenge Putri Sumberela kang lagi ngrayakake ambar warsanipun. Ing ambar warsanipun Putri Sumberela Ingkang kinurmatan Raja Kerajaan Srengenge, raja ingkang kula lan panjenengan sedaya tresnani lan kita banggaaken yaiku Prabu Dewata serta Ratu Kerajaan kita ingkang ayu yaiku Ratu Roro Ayu. Ing acara ambar warsanipun Putri Sumberela niki monggo kula lan panjenengan sedaya sesarengan ndedonga kagem sang putri. ora let suwe dugi wong wadon sing asmanipun Ambarwati sing kejem lan kepengin mbalesaken dendamipun kagem sang ratu. Kesenengan mandi tekan kene wae. Kenapa sampe mrene maneh Ambarwati? Sing ngomong mesti bakal bali. Tujuanku mrene pengen balas sing dendame kowe, Roro Ayu. Heh, lancar banget omonganmu. Wis diajeng dhewe iki mau wadon sing rada sopan santun. Wani-wanine kowe. Nabok aku, saiki tamanono pewalesanmu. Tulung anakku Sumberela. Ambarwati nggawa Putri Sumberela lan jeblosake ing penjara iblis. Ing ngendi ora ana sing bisa metu tekan kono. Ndang lah gue penjara iki Sumberela. Tulung. Napa putri mboten saged medal saking penjara iblis niki, Ndara? Iya, dheweke ora bakal iso metukan penjara iki kecuali bisa nemokne kunci penjara iki, Patih. Kunci, Ndara, bukane penjara iblis niki sampun dikutuk saengga mboten saged medal saking penjara iblis niki, Ndara. Sakjane ana buku kuno ning gudang ngisor tanah. Sing kepriye carane bisa buka penjara iki, Patih? Oh, ngoten niku to, Ndara. Iya, Patih. Ha. Ing istana kerajaan. Teng pundi putri kita, Kang Mas? Ambarwati wis nggawa lunga putri kita diajeng. Lan bisa wae dhewe iki nglebokake putri dhewe ing penjara iblis. Napa? Penjara iblis? Iya, penjara iku mesti banget. Putri dhewe ora iso metu saka penjara iblis kecuali ana wong sing iso nembake kuncine. Ing penjara iblis. Rama, Ibu, tulung kula. Kula ajre teng mriki. Mana kowe putri, kowe mung bisa nangis lan nangis wae, dasar bocah ngalem. Oh, Putri, panjenengan mboten napa-napa. Mboten napa-napa kepriye? Napa sampean mboten mirsani? Aku lagi nangis kaya ngene. Banjur kepriye caranipun supaya kula saged medalaken putri saking mriki? Sakjane ngene, aku meneng-meneng wis ngrungokake omongane Ambarwati karo anak buahe. Satemene aku kenal suara anak buah Ambarwati iku. Aku mbedhek iku patih kerajaanku. Patih, niku mboten mungkin, Putri. Iya, aku yakin iku patih. Wis tak percaya wae. Saiki tulung budhalo ing bidang ngisor tanah. Banjur golek ana buku kuno. Ing kono ana kepriye carane buka penjara iblis iki. Injih, Putri. Ing gudang ngisor tanah.
Ana ngendi ya bukune? Ya digoleki to. Lah, iki bukune. Penjara iblis iku ora bisa dibuka kecuali kowe bisa nemokake kunci berlian. Banjur ing ngendi panggone kunci iku? Lah, iki denae. Tak buka isik. Sadurunge adewe kudu munggah Gunung Cikuray nyebrangi Samudra Indonesia lan ngleboni alas Kalimantan. Kunci iku ana ing salah sawijine panggonan iku. Ayo, ndak budal. Sadurunge adewe mara ning istana dhisik. Kanggo apa? Kanggo nduduhi raja supaya ora usah kuwatir yen adewe sing bakal nyelametake putri. Ya wis, ayo ndak budal. Ing istana, raja lagi omong-omongan karo wong kepercayaane, yaiku patih ing aula istana. Raja ora ngerti yen patih iku wis dadi pengkhianat kerajaan. Kepriye rencana saiki Patih? Apa sing kudu dilakokake? Kula nggih mboten ngertos, Prabu. Pripun keadaan Ratu Roro Ayu? Ratu lagi lara amargi mengkene Sumbrela. Kula tumut prihatin, Prabu. Jadi, apa sing kudu dilakokake? Awane kudu mara ing istanane Ambarwati iku. Sampun, mboten usah Prabu. Kula lan Adinegara badhe usaha nemokaken kunci niku supaya bisa medalaken putri saking penjara iblis. Sapa kowe iki? Wani-wanine kowe iki mlebu dhateng istana iki. Iya, sapa kowe? Apa yakin kowe bisa nemake kuncine? Injih kula janji kula lan Adinegara badhe usaha nemokaken kunci niku. Ora mungkin. Apa meneh awakmu bocah wadon? Apa mungkin awakmu bisa nemokake kunci iki? Aja ngramene kula, amargi kula bocah wadon Ndara Patih. Kula lan Pakuwati yakin bisa. Menawi perlu, nyawa kami dadi taruhanipun. Ya wis, tak restui usahamu. Menawi ora, awakmu bakal aku pancung. Banjur iku, para kesatria metu saka istana lan nglanjutake perjalanane tumuju Gunung Cikuray. Ing tengah-tengah perjalanan, Aduh. Apa lakone adewe isih adoh Pakuwati? Aku wis kuwesel banget. Aja gampang nyerah, ayo diterusne Adinegara. ing istana Ambarwati. Ndara Ambarwati wonten kalih kesatria sing kepengin nylametaken Putri Sumbrela. Dheweke sakniki badhe goleki kunci berlian iku Ndara. Apa? Kepriye dheweke iso ngerti? Ngendi dheweke saiki? Kula nggih mboten ngertos Ndara, tampilake mawon wonten layar ajaib Ndara. Layar ajaib, saiki didono. Ngendi loro kesatria iku? Loro kesatria niku sakniki sik tas teka ing Gunung Cikuray Ndara Ambarwati. Aku kudu bisa ngalangi loro kesatria iku. Buta Abang, metu lan alangi para loro kesatria iku. Ing Gunung Cikuray, Ambarwati ngetokne butane. Makhluk apa iku Pakuwati? Ketoke iku Buta Abang. Ayo, adewe lawan. Oh. Akhire Buta Abang kalah. Apa kuwi peti kunci harta karune sing awak dhewe goleki Adinegara? Ayo njajal dibuka. Apa? Coba maneh. Ya, kuwi duduk sing awak dhewe goleki. Ayo dilanjutine segara Indonesia. Yo.
ing istana Ambarwati. Doro, ana kabar penting. Kabar penting apa? Kowe kok ngagetne aku wae? Buta Abang sampun kalah. Pripun iki, Doro? Tenang wae, aku isih duwe buta ireng. Hahaha. Layar ajaib saiki dudono. Loro kesatria iku ning ngendi? Buta ireng metu lan alangi loro kesatria iku. Banjur ing segara Indonesia. Ae lulu penyihir. Mandek dhisik adewe wis teko. Apa maneh iku? Kiriman saka Ambarwati. Ayo adewe lawan. Buta ireng padha kalahe. Apa isi peti iki? Muga-muga iki ora coba maneh. Apa? Awakmu durung beruntung? Ayo, lanjutne maneh, aja nyerah. Ing istana Ambarwati. Layar ajaib saiki dudono. Ing ngendi loro kesatria iku? Apa? Buta ireng wis kalah. Ketoke aku saiki sing kudu turun tangan. Ing alas Kalimantan. Lah kuwi peti harta karune. Ora gampang kuwi. Lantai dhisik mayatku. Ayo lawan. Apa-apaan iki? Doro. Doro aku mau kapan iki? Wis to Patih, dheweke pancen ngentune iki. Lan saiki awakmu selanjute. Ora iso. Ayo lawan. Ambarwati lan Patih wis kalah. Lan para kesatriya akhire ngolehne kunci iku. Para kesatriya pun banjur balik tumuju penjara iblis kanggo nulungi sang putri. Putri. Napa? Sampeyan-sampeyan iki wis bisa nemokake kuncine? Inggih Putri, niki kuncinipun. Yen ngono, tulung bukakno penjara iki. Inggih Putri. Matur suwun yo, sampeyan-sampeyan iki wis bisa nekake aku saking penjara iki. Inggih Putri. Monggo kita bali teng kerajaan. Prabu lan Ratu sampun ngersakaken Putri. Nggih. Ing istana kerajaan. Rama! Anakku, awakmu wis bali to, Nduk? Injih Rama, para kesatria niki sing sampun nyambutaken kula. Ibu dateng pundi Rama? Satemene, ibumu wis pirang donya lan dina kepungkur. Mboten mungkin Rama. Wis, Nduk. Ibumu wis tenang swarga kono. Kula lan Pakuwati turut belasungkawa Prabu. Iya, matur suwun kesatria. Wis, Nduk, sesuk adewe nyekar ning makam ibumu. Putri lan keluarga kerajaan nyekar menyang makam Ratu Roro Ayu. Rama, kenapa Rama saged ninggalaken kula dhewean teng mriki? Ya wis, lek kuwi sembako pingine, tapi aja susu ya, Nduk. Injih Rama. Ibu, kenapa ibu ninggalaken kula? Ibu, sak temene kula nduweni rasa kalih salah satunggalipun kesatria niku. Tapi kula ajrih ngomong dateng Rama, Ibu. Saumpami ibu teng mriki, ibu mesti ngerteni kula.
Ibu mesti ngertos kula kudu pripun. Wis mari anakku. Injih Rama. Rama, kula kepengin ngomong. Ngomong apa, Nduk? Pripun menawi kula bebrayan kalih kalangan sanes bangsawan? Awakmu kepengin bebrayan karo sapa anakku? Kula kepengin bebrayan kalih adinegara Rama. Ya wis, lek kuwi kepinginanmu bakal tak pikirne maneh. Injih Rama. Putri lan keluarga raja balik ing istana. Banjur sang raja ngowahi wara-wara kanggo kesatria kasebut. Matur suwun kalian para kesatria, sing wis slametake putriku Sumbela. Aku arep hadiah kanggo kuwanen Pakwati, aku arep pedang dan miti. Dinggo lambang keberanian. Lan kanggo adinegara, aku arep nikah karo putriku Sumbela. Napa? Prabu mboten guyon? Iya, sing jelas aku ora guyon, apa ora gelem. Mboten wonten Prabu, malah kula badhe nglamar sang putri. Nanging kula ajrih mboten diterima kalih Prabu dadi mantu, lan sang putri mboten mungkin tresnani kula. Boten ngoten adinegara, kula nesnani jenengan. Putri, napa sampean temenan? Napa sampean purun bebrayan kalih kula? Injih adinegara, tentu mawon kula bersedia. Sang putri pun akhirnya bebrayan karo adinegara lan akhirnya urip bahagia saklawase. Matur suwun. Wis mari anakku. Injih Rama. Rama, napa kula layar aja ya. Ayo. Lah iki peti yang tak. Injih putri niki kuncinipun. Yen ngono banjur bukakno penjara iki. Nggih putri. Angel putri. Satu macet putri. Mandek dhisik, adewe wis teko. Wit. Kepriye Aku ning kene iki. penjara iki Pate. Lho. Sing isine kepriye? Buka sing isine kepriye? Carane buka penjara. Sing carane kepriye? Sing kepriye carane sing lha yo sing kepriye? Emot sing carane kepriye ngono. Sing kepriye carane buka penjara iki?